Geban ya lis. Mealik jane akeh. Serang wedhus iki, Tan. Ranti wedhus. Awakmu. Kupeni piro? Endi lho ngaret. Biasa apa wedhus larang? Turunan. Turunan? Putih. Lanang wedok ya? Kayak anak aku kan beli sangketan karo. Ini Pak Warni. Sing oke anu wi. Wes. Alah. Cipris ngono kon golekne sapa. Sing apa sangketan? Hah? Iki apa? Wah, ya biasa lho, Mas. Kalau ora nyuting awakmu ya wis lak cetok gampang kon nyuting lho dinane kae. Karo wong guyu Pak Warni. Ya ngono lho, dikane Pak Hider angklok menare kapal nyuting ngono ya ana. Iki jaba lho. Ya digawa lho pake. Kene wis njok. Nyapa jaba ngono ora genah. Lah lah. Ya tetes kok Pak. Bae kan nyuting kok Pak Warno. Iya, manis syuting Pak Warni yo. Diwarke jan omahe adoh ora sarapan akeh ya. Ya, ngawur. Lah iya, sampe mangan kok titik pun lho. Kayak Pak Warni ini lho. Gepenak nih Pak Warni. Sama lak bledos kok gununge. Wah, dep-depane opak lur-lur. Tapi Pak Es kerja ning ndi? Wah, lantek ning kulone petane iki. Kok tandre apa Pak Etan esire? Hah? Nyah apa bingung? Gampang bingung. Lah yo mumet e obah karaokean ya bar mari. Panen. Warek, Pak. Gununge tan bledos sih Pak terus iki. Gue
Masa. Ayo sik lho. Urung entek lho masane kan wis lho, Pak. Anu sik ini. Mentokmu sik. Sik. Apa? Entok. Yang ingin ngomentok bareng ya? Heeh. Anu jumbo apa anu? Biasa. Sing beritane sarek bajil ya. Hah? Kuwi lho, beritane. Gudi. Ah, gede laret tok kuwi. Jumbo iki piye, Pak Ni? Saya mentok jumbo piye? Gudi lho, Pak. Mentok larang ini tek yoga kontes kok ngono. Sak juta lah pasang. Sak juta. Ngira mentoknya tere mulus anu iki. Iki kontes. Iki kontes. Ulune iki jan kaya selera payu ngono ya. Dilengkas nanti ya dihapus ya medus-dus ngono. Foto. Galak payu ora payu. Lah iya 200. Ini kontes Pak, mari Pak. Mentok jumbo dicari wis terkenal. Putih ndre mentoke. Apik. Mentok ya. Nggih. Jawa Tengah wis Dhisik. ora akeh njupuk komputer. Ya. Wah, mentok kontesan. Kontes. Tonggone wawan kuwi njupuk komputer 50 tok. Apa ketinggian apa Apike Pak, lare kuwi? lare apik. Bisa lurus. Bisa lurus. Ya gede ya bentuk Biasanya jebak. kebersihan. Kene duwe kur juga tok kuwi duwe. Oke, Bro. Yo ora akeh bae akeh ya dobol. Enggak nih. Oh, Pakane ya terjamin lho Pak Alan niku. Wah ya kalah no. Ya padha wedhus senenge bar nek suwe jaman bur ya. Regane basan kuwi yo regane ya padha. padha ae. Barane agak kilo. Jaman Pak Sur sik tuku kan regane gilane to, Kak. Lah iya. Asal saiki ra payu. Kaya labut barang ngene iso lho. Iya. Pak Met tuku pira? 2.200 lho didol ndak payu canyangane 800 750. Di apa? Pak Slamet. Sedot. Nanti ku mbak wakai mati no ya. Rasino kok. Tek antos dintekne sapine. Ayo kabeh. Telu ndalo 40. Wis anu meneh saiki anak penyakit Enek. Ayo paling payu. Pak Wan ra paling terakhir. Nah iya arah ngono kuwi. Nggih kumaetan kono wis. Waleh. Lah piye lho mak lap ngono wis. Ini program. Di sini antas aku kena anak wedi.
Jadi kaya anu ki apa kuwi penyakit apa saiki